iku ya. Iku mau Cinta dan Air Mata. Cinta dan Air Mata Iya. ya. Oke, enggak saya tutup karo. Iya tutup kok sesuk jam itu ya tutup ya Mas. Cus. Cinta dan Air Mata, Mas. Lek bodoh nyanyi ya, Lek. Nyanyi? Yes. Ya. Tak kira Mbak Ngasri. Iki apa nih kene? Siapa Nyanyi, Mbak Mbak? Ngasri? Kita kira Mbak Ngasri kodak. Yang dari Rembang gak diri ya? Ya, ya. Ora, salah wong aku. Sana. Wow. Aku berdiri atau
Ya aku nek lali deh. Mang carimu izin loh. Iya. Tolong jaga image lagi di sini mas-masnya pemuda-pemuda ini banyak sekali. Iya, Aja sampai sepurane bobor loh. lali aku. Ayo lagunya mas, lagunya ada Sayang Dua. Dari De Amelia yang ada di Taiwan Di ya. Taiwan. Andaikan sayang saiki isih ono ning kene. Ada ndek selereng ngono ro. Lah semprol gak diwein nada. Oh. Kak Mbah Hotong mang malah gue ya. Terus nyanyi-nyanyi bro. Ada yang masih ingat Sayang Dua? Coba rungokno pokoke. Coba rungokno surat kasih. Ayo, ayo. Gape. Nyanyi Dep, nyanyi Dep. Kapal. Ya wis sange tetap Sama ya sam. Hah? Ayo Mas. Aja nangis. Tek do nangis kena apa? Aja nangis nang kene. Masa gara-gara jampes mang. Gara-gara tak kukuri nang ngarepe. Yo aku jaga image tatem tiwas aku bangun jaga image. Kowe gugur-gugur. Kok sok. Lah anakku wis akeh kok jare anakku. Yang bisa nyanyi gak? Enggak usah, yuk. Wes kene sang. Dede Amel semoga rezekinya banyak selalu sehat dan pulang di Indonesia. Tembangkan
Orang sing ngandel dong. Nggih, ya lagunya isih papat ya, Cin. Iya gak apa-apa lah, sesok prei ya. Indah Wulan. Dari Mas Ma'ruf Pinky yang Iya. ada di Taiwan juga ya. Ya. Mas Ma'ruf Pinky ku ya serba pink ngono. Gak, beda. Kok ono ya. pinkine ngono? Gak, yo Pinky. Oh, ngono. beda. Ya Mas, Indah Wulan nggih. Ya. Kang Mas, kesayangan. Ayo Mas, indahnya bulan Mas mau punya tiku ya, cus. Wedi aku, ayo. Ada yang bisa nggak? Yuk. Ayo, Enceng, nyanyi Ceng. Iki indahnya Bino. Terima kasih. Indosiar. Masih bersama Indosiar. Aku sapa? Kue. Saiki stres lho, Pros. Pentin. Lenti. Karo Temi. Oh, kayak Temi. Temi. Temai kok. Bulan tak seindah wajahmu
Raiso dadi siji, spesial buat Dek Alia yang ada di ndi ya, Dek? Mana tadi? Tak kau nyatet lho. Rano. Taiwan. Ora. Sing nang Taiwan Mas Arup kok. Ayo. Pras. Aku tresno ro kowe, tresno sing satenane. Kabeh wis tak kene ro kowe, atine. Senadyan aku wis duwe Matur suwun. sing Terima kasih Mas Dona habiskan malam hari ini. nanging aku tresnone yo mung ro kowe. Konco-konco yang lagi sama. Hey ha hey, hey ha hey, hey ha hey. Aku tresno ro kowe, tresno sing satenane. Kabeh wis
tadi temenggangan siji ya. ngono. Iki lho nyawang kok cah kok muas-muas ngono lho. Ayo. Lagu iki mengingatkan aku tentang kisahku sing dulu, Dek. Iso dadi siji ya. Sing iku gendaan. Iya. Ya aku yo ro. Lagu iki kan isine ancen ngono. Iya, aku yo gak iso dadi siji padha ae ro. Tapi aku bisa menerima. Gak apa-apa ya? Gak apa-apa ya, Mas? Gak apa-apa Rom, sing nglakoni gak awak dhewe, sing guru aki. Iya. Iki hanya gitu mau. Guyon ya Menurut Mas. cerita lagu, gak Iya. kok pengalaman. Ora kok pengalaman Mas iki guyon semuanya. Sumpah ya. Sumpah iki pengalamanku. Lho aku muni sumpah iki pengalamanku, sumberku piye? Ketoprak cah iki ngejak sumpah gak entuk. Bro, Ya. kedoprakan muni sumpah ora entuk, Bro. Cincin putih ya. Ya, Mas. Iki lho putih apa batune ngene iki ya. Aku kayak kelilipan no, Dek. Moto. Iki ndak kelilipan kerikil ngono, Dek larane. Ayo, Mas. Kerikil medeni wong ae Rom. Kerikilan kelilipan duit ngono. Oh iya watune ngguri. Mangga, Mas ya. Spesial buat konco-konco yang dari Minang ya. Iya, hai Mas. Gua kemeras lo nyanyi. Ben mergawe bareng, ben mergawe bareng ya, Cus. Lagu Umi.
ana lagu judulnya jagat iki. Cek ku piye lah ya. Alah eling aku. Terakhir nggih kalian ngerani Gusti Putri Mas. Ya iku perel. Mbak kira apa kowe kok sok kegeeran ngono. Iya. Ayo Mas mendut bergoyang yuk. Ayo Mas. Ayo Mendut Me. bergoyang lagi. Bandung. Maaf. Iku ya, iku Bandung. Ya, WM Langga Bandung fashion yang gabus iku lho. Senengane mau diwodo.
kelentunipun nanging kula matur. Wah, Gusti Putri cemlorot ya ampun. Rena wangi nggih ngasih putus nyuwun. Angge kok gak ono sing nyangonine ya, Nduk. Aja-aja ndak wong untung ah. Betty kok nggih. Ndak ora terus ada butiamnya pun darah. Biasane kok ya. Mboten anggenipun miru jarike nggih benten, siwa rapi. Anggenipun bengese nek umat iku apa Bu? Semuanya kaya iki dua apa? Awise malah iki sisa iku piye lah ya. Kok ngono kowe? Iki pipine kabur mentur kaya nganu jamu nganu adek jamu bol. Wis ayo ta. Ayo. Mergo sadis kapan maneh sedih kok maneh. Nggih. Garwaku kan Mas hadirin rapo. Lho kowe kok domat gene. Gerep, kula niki abdi pun pirang taun to kali panjenengan niku. Wis ana 10 taun. Lah nggih jenengan kok badhe ngapusi kali abdi-abdi. Abdi menika sampun mangertosi yen to jenengan anggenipun cangginipun ngagem busana niki mboten kagem garwane. Kanggo sapa? Ada di omongane kula. Yo wis yo. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Rina wong yo sing keton iki basa. Lah kok mana kaya kowe? Ane diane iki ra ono piye lho. Lah ketoprak tak borong lagi ya bojo. Karena ketoprak kudune nggo meling-meling ngene iki lho. Kowe peling-peling kok aku peling-peling. Aku ngene iki iso meling-meling mergo disawer kok darane jenengan ngebas kene lho. Kadangku yai karebet rawuh yo. Kadang-kadang Kangen. Oh, kangen. Pengen ngerangkul. nggih monggo dirangkul Dara. Mboten apa-apa. Kadang nek dulur to, Nduk. Ya ora apa-apa, dulur ki umpama ngrangkul ki ya ora apa-apa, wong jenenge dulur. Oh, dulur iki ya udel mendhuwur. Udel mengisor iku ya jenenge apa ngono bedane iku. Jejer. Kepiye anggonmu ngene kewajiban? Apa wis rampungake diajeng? Salah kok bisu. Iki aja nggon sini-sini. Kowe iki ape tak undang nang nomor kok malah bisu. Aku gak bisa ketemu bedek lho. Wis kono aku arep papan iki karo Ape? Ape ubu-ubu. Ayo Nduk. Iya, Pak. Lungguh yai. Katen kanggo ratu kalingan. Yai karep. Paring jauh Kok kebangetan sliramu? Wis sawetara suwe ra nate tuyul ing panti Jepara. nggih pangapunten ingkang kathah. Sasampunipun kula kapundhut putra mantu wonten ing Kasultanan Bintoro. Kathah kewajiban ingkang kedah kula rampungaken, Kang. Kewajiban apa temanten? Estu Kang, kewajiban. Ya aku percaya. Nyatane barang sliramu sakingan kalawan Yaje Ratu Kaba. Yur nglalekke kalawan aku yai. Ampun ngendika kados ngaten. Babar pisan kula niki mboten lali dhumateng panjenengan. Malah kapara wonten ing Kasultanan Bintoro Demak. Rinten Sodalu kula niki tansah kemutan dhumateng panjenengan Kang. Tenan kuwi yai. Estu Yen ngono ta rapi aku. menawi panjenengan kados pundi Kang? Sanyanto wektu dina iki aku kamengku dene Kang Mas Hadirin. Ngaten. Nah nyatane aku ora bisa selak kelawan batinku. Wong lanang sing tak tresnani ora ono liya mung sliramu ya karep. Dawah koso wangsulipun Kambok Ratu Kalinggaman. Sliramu piye? Panjenengan tansah wonten ing telenging netra kula. Prasasat yen awan ora doyan mangan. Yen bengi tansah kelisian. Ya, kok iso wae Kula sliramu. kapang sanget dumateng panjenengan Kang. Yen pancen koyo ngono, ora ono kalodungan wektu. Ngaten. Padha lelomban sak tengahing samudra, kartinite baitaning asmara bebarengan kalawan aku. Menawi mekaten kula kemutan lelampahan ingkang sampun kawuri. Piye yai? Duk nalika semanten panjenengan lan kula
saben-saben pinanggih tansah bagya mulya. Aku kangge temanmu Cinaken dumateng kula kanggo Ratu Kalinyamat. Monggo disilakan. Ngatur. Lelintang rasane ati. lelintang rasane ati ae. Gombong lan mau banget rasane ati. Bareng aku ngrungokke makane Satemanggo Kyai Karet. kanggo Ratu Kalinyamat. Kaya mung cukup semene wae. Lajeng kersanipun Ora pengen tak ladeni Mas Kirang. ngaten. Kula namung dederek, monggo. Inono dadak kesuwen Kyai Karet. Ngaten, Ibu. Assalamualaikum. Rene-rene Kyai Karet. Ngaten iki kanggo Cedhak kalau ana. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kanjeng Ratu. Nggih. Bayane sanget Ngene ya. kados Entos kirang mlepat lawang arep kae teko konangan. ngaten. Ayo. Assalamualaikum. Kula nuwun pamit kanggo. Waalaikumsalam. Kanjeng Ratu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kanjeng Ratu. Nggih kula Kang Mas. Kok dibuka to lawange? Nggih nggih nggih. Astagfirullahaladzim. Kang Mas. Masya Allah, kok giat-giati wong tok Kanjeng Ratu, Kanjeng Ratu. Lah pejan menika kok tingak-tinguk. Madhep pingking pados napa? Katone mau aku ngerti playune kucing. Kucing. Mboten wonten Kang Mas. Ora ana kucing to? Mboten wonten. Lah nek ora ana kucing iku mau kok nggone buka lawang kok suwe banget. Nggone mangsuli uluk salamku ya suwe banget. Nggih nyuwun pangapunten. Ngantos kula menika
dangu anggenipun mangsuli utawi buka kori ngajeng. Jalaran kula menika nepi kemawon ngadi busana. Ngadi Dan busana? kersanipun katon ayu. Dan Sik. Ranggipun ayu to. ayu Kanjeng Ratu. Cupim. Dandan ning ora lumrah ayune. Lah kok mboten limprah kados pun. Lipenan kuwi lumrahe ning endi? Nggih cetha teng lambe. Ning Kanjeng Ratu ora mung ning lambe sing dilipeni kok. Ah nggih teng lambe Kang Mas. Lah iki nyatane gulu ya dilipeni. Ah iya. Niki. Abang beranang ngono lho Kanjeng Ratu. Niki kebangetan niki wau kula rak turu. Turu Kula lali tebas-tebas bantal. banjur Lho, jebul wonten semut nyokot teng gulu kula. semut Nggih. nyokot nganti ambane ngono. Nggih. Semut jase ireng nggih Kanjeng Ratu. Ah, semut sing gedhi niku lho. Lumrahe semut maceni labang kaya cokot nyamuk. Lho iki kok ambane ra karuan. Karo londo sing nyokot ke ombo kuwi. Lah pancen semute gedene sak londo. Salondo. Boten. Semut londo abang kuwi lho. Nggih. Mboten napa kok dumuk-dumuk. Niki nyampe ngenggal karo Mas sae to. Kenapa? Aduh. Kok teles. Nyampe anyar kok teles Kanjeng Ratu. Pundi teles? Lah iki teles. Ngarep teles. Iya. Isih pliket nisan. Kang Mas. Teles niki mau ngeten lho. Kula rak damel susu anget klangenan panjenengan jalaran kula mangertosi. Wedal sak menika panjenengan menika badhe kondur. Gawe susu kalenganku. Nggih. Sak banjure? Dereng ngantos panjenengan kondur, susu menika disampluk kucing. Jare mau ora ana kucing. Wonten kucinge niku nyampluk susu. Nak teng mriku niku wau boten. Susu cair apa susu kental Kanjeng Ratu? Ah, iya panjenengan menika lho nggih. Sok kalau mangsane nek kutah kuwi susu cair, nek sing ora kutah susu kental, kental kentul. Ah, iya Kang Mas. Yo teles yo jeh pliket iki lho. Pliket niki merga anggen kula nyukani gendhis niku kathah. Ah, mosok gula. Nggih. Gula ndo-ndo. Pliket ndo. Ngambu kok mosok gula ambune ngene. Napa? Jengkol ya ora jengkol, pete ora pete. Ah iya, panjenengan menika lho nggih, Mbah Sujono Cubriya kados ngaten. Lho mesti Sujono, mesti Cubriya ta duwe bojo ayu sing kaya ngene jare. Panjenengan menika ampun kuwatir. Kakang ingkang kula tresnani menika mung cekap panjenengan. Iya, tenane aja cedak-cedak londo meri mengko. Estu. Tenan, Cek. aja goro lho. Boten. Mergo apa Kanjeng Ratu? Aku kuwatir. Kuwatir pripun? Kanjeng Ratu iki ana ing Panti Jepara iki dadi panutane para patayat. Ana ing Panti Jepara, tindak sak pecak, tembung sak kimah, kuwi kudu iso dadi patuladan ngono lho. Aja ngisini-ngisini. Isini. Banget akeh patayat yo ngisini-ngisini. Ngaten. Heeh. Nggih, saged kula badhe tansah ngati-ati. Iya yo tenang yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Kyai Karade. Kanjeng Ratu. Kanjeng Ratu. Kanjeng Ratu. Kanjeng Ratu. Kanjeng Ratu. Kanjeng Ratu. Alah. Aduh, Kang Mas. Diundang kakunge kok njegideg meneng ae. Benten apa? Tamune sapa dak ya ngono to? Tamune menika Yai Karade. Wis rampung durung sing bagekke? Derek. Durung rampung. Lanjut Kanjeng Ratu. Terus dipun keparengake. Dilanjut. Cocok. Cocok Kanjeng Ratu. Masya Allah, wong wedok ora ngerti dilulu babar pisan. Aku ki yo kangen
Kanjeng Ratu. Kanjeng Ratu. Kanjeng Ratu. Kanjeng Ratu. Kenae aku. Ojo suwe-suwe to. Aku meri aku go pengen bagekke Yayi Karebet. Dados penjian ugi kapan, Ya mestine wae, wong karo sedulure enom kok. Lho ngoten niku rak nggih ngendika. Kersanipun kula menika paham. Masyaallah, wis bolak-balik nggonku ngundang kok. Monggo. Yayi Karebet. Suwe ora unggah ana ing Panti Jepara. Belum ambulan ra sedeng. Apa gregeten ae. Lho enten napa Kang Mas? Ana wong arep bagekke kadane kok diganggu wae. Kok gedeng aku. Dede cilik penjian menika ngluputake kula. Ya mesti wae to aku iki ndamu Yayi Karebet. Nggih mboten saged. Lho, kok Sing iso? kleru, sing luput niku nggih panjenengan. Kok iso salah, kok iso luput? Menawi penjian menika kapan kangen. Anggenipun bagekke wicantenan kedahipun ngagem swara ingkang sora banter. Kersanipun Yayi Karebet menika mireng krungu. Kurang banter. Nggih kira. Kurang soro. Yayi Karebet. Iki lho Yayi. Astagfirullahaladzim. Kados pundi Kanggok Ratu? Masya Allah. Kula nggih kaget. Kanjeng Ratu. Ngaten nggih. Iya. Iki mau Yayi Karebet. Alah, Kang Mas. Kliru. Kliru. Kliru wae sapa? Kedahipun ingkang kula rakul menika panjenengan. Kok kleru Yayi Karebet? Dos saking kagete kula. Kamangka aku ning ngarepmu sampeyan lho. Lho kok mencolot kaya kodhok. Diliwati. Iya. Rumasem polisi tidur piye? Ah, penjian menika lho. Lho ana rupane putih ngene kok milih sing beling-beling. Lah penjian agene wicantenan sora banget kok. Dupeh lambine sampeyan bling-bling kono bling-bling terus nempel kaya perangko ngono. Serasi nggih. Serasi. Boten. Syukur masaku kok. Aku tak bagekke. Nggih monggo. Geser. Nggih. Rasa tinggal-tinggu. Rasa guyu-guyu. Rono madepe. Ngencepi londo dak kenek. Yayi Karebet. Kang Mas Hadiri. Lungguh Yayi. Ngaten. Lungguh-lungguh Yayi. Kanjeng Ratu, Masya Iki Allah. atos-atos Kang Mas Hadiri. Lungguhe aja digeser to. Sing geser niku sinten? Bangeten nggih panjenengan. Anggone monggo. Perasaan ora penak rumasanmu. Aku iki pite arep mendok apa piye kok? Nggih nyampang ngapunten. Yayi Karebet. Janur gunung tumeka ana ing Panti Jepara iki mau tindak langke apa pancen ana wigati? Sepisan kula niki kapang sanget keluarga wonten ing Panti Jepara. Ora mung mrigi Yayi Karebet. Kados pundi? Sedulur ana ing Panti Jepara iki uga kangen. Oh ngaten. Ingkang angka kalihipun Kang Mas Hadirin, Piye Yayi? kula niki kautus dening Rama Sultan ingkang supados tuwi kawilujenganipun 200 menanjung. Kepengen tuwi wilujengane 200 menanjung. Leripun kados ngaten. Yayi Karebet. Ngene ya. Lamun tobab 200 menanjung kuwi sing luwih pono Mbak Yumu Kalinyamat. Ngaten. Nyuwun wedal sawetawis Kang Mas Hadirin. Kaya ngono ya ya. Kanggo Ratu Kalinyamat. Yayi Karebet. Napa dipun keparengaken mbok bilih kula pinanggih kalih 200 menanjung. Dene ora Yayi. Lamun to anggon nutuwi ning Panti Jepara pengen mangertosi. Kawilujengan 200 menanjung. Wektu dina iki uga ayo dereke Kang Mbok bebarengan kalawan aku Yayi. Kula nyuwun pamit Kang Mas. Iya ya Yayi Karebet. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Masya Allah.
lanang liya. Ndok, aja tiru lho, Ndok. Cegat bojomu kowe, Ndok. Alah.